pol cilik menane tak ning ndi. Ora enak tak nggo banyu nggo sithik-sithik ngono. Wis mbok tutul. Ya guys, iki persiapan arep icir nggone anak lanang nggih, nggone Mas Kalimantan iki sing baone nggone Mbah Pomo, sing baon pertama kuwi diciri neh. Ndeknane bar dipanen, saiki diciri neh, guys. Soale nek gak diciri kok ya eman-eman ngono udane ya jek langsung. Apa wis salam ya? Gum kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis iki arep terbudal ya guys, di sini sarep nang mangkat. Siapan iki cara tripodku tak lebokno iki timur ya, Mas. Timur. Apa aku ya tak nggo karo seteng karo mlaku engko. Anju do mlaku. Tak nggo sayuk gendut. Anu portale dhewe ndak wis dicukuk Mas Haji sih Mas ngene. Tak delik kene. Ketemu disilai ora? Ya iku. Golek nama aku. Heh? Golek dhewe aku lah. Lah engko tang keri ning sawah-sawah apa piye ngono lho. Pikirku piye. Ngene pedhot iki. Golek gendul cilik kok. Ora nek tak dune iki. Dindawe karo botol cilik-cilik kae dinadah aqua cilik iki. Kayak sedengar nek tak nggon kok. Mesti yo isa ini iki sing dua iki. Iki mang dhisik ngene iki wis mateng lho, guys. Paksu wis tak masakno iki bakwan jagung. Lho, wis sak mangkok. Terus wis tak masakno asem teri, tempe karo tahu. Wis siap kabeh. Botol ini ya. Botol cilik-cilik itu loh, aku ini kayak tawuran ini. Yan, makan. Wah, enggak lengki. Ini gue mau gede kita abot ngono lho. Gede nanti abot. Kok cah tak pukilah mau kena gue berminggu sarapan. Guys, mana ya guys? Ayo mangkat ya. Mungkin tak ini. Ibu ceritanya kan mam sarapan karo makan siang gitu. Hari ini Mas Arif, jadi ini disini gak sah bawa ngontot. Ya, tuh sepatuku. Oke. Persiapan nih. Angkat. Ya, ini dilanjutnya. Ora, lho kok rek entuk sayuk sapa kemang? Ayo. Kuwi nae wis kuwi kabeh, Mas. Lho. Mosok kuwi 20 kilo sakmono? Wis kabeh. Lah emang sawoke saking wong-wong kok. Wis enek budal. Lho kae Mak Eko berarti Mbak Tun. Iya. Oh, ya wis. Karo ganyu. Iya. Mangkat, guys, mangkat. Obat blek iki. Kena ini petubat nek mambu. Iki nganake lho nang kono renek sak. Ya kon wis sepatune kuwi. Lah. Iki petubat iki lho nek gak obat ngaku. Nek mbiyen. Soalnya nggo sing Sing apa? Lho iki wekku buke. Es. Buku sayunya. susuk sewu. Tuku apa Mbah kemang ning gone bojone Riyono mang apa?
Lah ya udane sik koyo ngene apa ra ijerne yo Lek. Man-eman. Selamat. Randu. Soapan Lek engko bengi? Iki mang. Nah, ngono kan gak penting. Lah aku pas gak tandur ku nang pojok jam 12. Terus mbok gawa ning ndi Lek ning nganu? Pak Susmiran kok. Tak kira ning ndi? Palur. Iya ning Palur. Lah kuwi dikal mari. Wis. Ora balik rono yo temu pisen tok kae Lek. Ono ki sependang. Heeh. Untung. Lah iya, jute yo langsung saiki wis Kok ijo gempit. wis ora digendong kok. Lah ijo gempit jare ngene. Lah sing gak acara nggone Palur ki sapa? Mak. Lho yo keluargane sapa ki lho. Batus ngene mak. Mbah. Lah kuwi jute yo ora digendong saiki wis diluke mari. Rumah sakit lho, tak lantekan. Yo iya. Malah diedel-edel kuwi lah malah nggih molo loro. Tak akeh. Ayo. Nah, aku pas kosok ping 7 aja makan. Kuwi. Iya pas mbah. Alhamdulillah wis meh tekan lokasi. Nyepet ning jero jagung iki. Keringetku malah wis nyala ya ini. Keringete sak jagung. Paling yo sing ketel kene iki tok jeri Mbah Mi resik kok. Lah anu tegon ben ngono cek. Sing kono Lho nganggete iki sing diciri kene tok iki Lek, ki ambek ngarep gubuk mbek nganu lho kuwi ijek Dik. saiki kabeh satarane. Lah iya. Alah. Ora iki kok enek sing babat, ya enek sing ngicir, ngono yan. Iki tari sing disemprot. Heeh. Joget. Kan cara mono rencanane iki ngono lho, ape gak diciri kabeh. Anggite kene tok iki lho. Anggite iki kene iki tok mbek ngarep gubuk saitik kuwi. Pak Eka kabeh diciri wong kono apa mbok tebu kok. Lah ya aku yo ngene supen getun Mas, nek tukulane apik-apik kok kon ngiciri neh malah brenjol-brenjil aku ngono. Terus dikabehno. Jabang bayi lek sepatuku kok planet. Samene gedene iki lho, alah. Iki kok nek wis awan wis panas nek yo coplok dhewe. Wong kok nek tunggak-tunggak iki. Alah. Ketele kok ngene iki nek ngobokno piye. Diluk elek. Lah kae iki sing budal isuk mang wis teko kono kae le. Alah kok ngene kok ngadus. Keringet kowe rai kowe teles kabeh kok ngene geger-geger barang. Sarapan. Lho lha kuwi sing wong lanang sapa Aduh. Wes wis do diwangi nggowo. Kok kabut sepatu kok koyo ngene ya Allah Gusti. Wong tak info tek patabekan sapa ndi Maeko ket info. Tak kon nggowo black. Gak nggowo? Aku tapi ra nggowo. Iya. Lah pat yo gak nggowo? Sapa sing ape? Nabuk, juga tak gawak nada. Aku mbek Mas Arif Mas sore prenteng. Aku gak nggowo. Aku gak dandan. Emang nggowo dina iki lho. Oh kita kepentain aku ngomong. Wes semekan, Bang. Oh lah. Sepatu. Aboten lek.
Aku kondisi ya. Mas Jajang kok wis gasik teko kene. Mbayani. Jalan kok ngono sapa sing iso? Jalan ali iki. Aryan. Lah iya. Lah. Iki lho nganu isine banyu cek iki. Iki wis ana isine kan isine banyu. Ya. Kalau pakai ini wonge dong. Lah yo pat lho, pat. Nang sarapan sik, Mbah. Sarapan sik. Oh, wayahe sarapan, teko langsung notol. Ya teko notol lagi wah. Dalam? Nggih. Aku ki lah ke omah ki yo sarapan iki, Mbah iki mang. Ora ketang samplokan 20-an ki yo mangan. Jipok loro, mau nek kurang meneh. Ya sita sabuka sing urung tano yo. Wong lanang ki lho. Kan kadang gak warek ya. Pamit lho ya. Ya wis. Kowe kowe kok nek kurang juga temen. Tapi aki iki. Santai mbak sita mbak wong loro kok nyantai ya. Aku kabeh diet kok. Yan, ayo saiki batu ngono piye, Yan? Sambah panganku. Lah gak entek aku bar sarapan, Mang. Lek, tali was lek. Mbah era nek krupuke. Aduh. Wah, mbak ta loro. Aku nganu mang. Aku wis kok ngadus kok kene. Mbah Pomoh nyemprot guys. Ceritane mak iki gambawe esok, Tri. Lho kurung anak es sing abang. Lagi napa iki gambawe es? Ora nek nek satu. Semua es saloke. Wis salah demok. Aku sing tukang bagi apa ae. Wong lanange piro iki? Lho. Aku di rompar ya, nang nek masak. Kalau kena lho aku kok malah adeng telek. Lha iki apa iki? Aku biasa. Tahu selalu iki aku biasa. Sing njaluk rokok sapa? Kan yo rekon lho. Wis tau pengen nek rokok erek. Mare nembake motor kerasa mare. Aja ngate kok ada mah. Ada keluargane yang ngenteni normal. Apa?
Kalau ngene apa entuk iki alon yo ketabrak. Wambule putih yo. Enak campure lho. Kaki iki. Ani di motor baru. Soekan. Dua selesai. Kalau sak anu bos Mas. Kalau lek dhewe lah. Lah kok tidak kan saya nek sih. Ora perlu ngomong lagi apa nang PS. Kok ya aku tak buka dulu. Masih kurang nek kok. Yang lho kok nek sing domen kok kon kon. No. Naik pulang konekda, harganya konekda rasa jam, rasa itu, benar-benar kerja nanti. Kalimantan dulu. Jakarta ya, dia ada. Orang botok dhewe pan sepur apa? Apates. Pan lho. Aku kadang priya. Nih, kene iki ya. Ben tak gon, aku kadang botok dhewe pantes aku. Ya lah sing penting duwe lek. Iya. Kadang mangan mbok kae piro ngene. Iya. Saiki wong ora masai online itu kan dhewe-dhewe. Tak takan 15. 5.000 mangan. Mangan dhewe. Ya arek. Pan botot yo oke. Di masane yo oke. Sus. Oh. Tak oke. Aku nyindir kok beli sawing juga ngono kayak aku sentuh sawit tahu. Aku dilanjut nih ya guys. Mbah apa mau? Sarapan sik. Nah, wis ra direken. Tuh. Nyopat, ayo dibagi dhewe, Pat. Itunya. Lewartono telu. Kowe mek telu mbek 3 ambekan kamu. Aku kayak loro mbek aku. Makasih. Jajang. Nggih. Jangan. Sik, enteni. Mbak nganu, Yan mek dian cek plongno tasku. Median saya sapa? Iki. Iki sisa 100, Mas. Pas Gak kelihatan. Sapa? Ndak, Mbak Seki wes elek ratmi. Wong karuan rombongane pitu wis kok. Mana ora keto. Alah. Basa minum wae. Wes nenek. Ratmi ra bayaran. Ya sing jero tapi kuwi kan kowe lho 200-an kowe. Bak dhewe mang ndi, Mang? Ayan, bak dhewe mang ndi? Sing di motor. Iya, icek dikek kene nggo ngabuk neh. Guys, alhamdulillah guys, akhirnya aku juga ngebarno. Walah mari keteko tele kok mbok. Ijek sing sak pulur kono rono mengulon. Sesuk mbah ditutukno wong pira ngono. Tak dhisik iki aku. Tinggal bature kengko. Kon tak kemicek ning tas kene lho, Yan. Gluduk jan walah griseni wong. Apa, Mbah? Keri ya? Lah paling yo moh Mbah, mengkis-mengkis munggah yo. Munggah ya. Mengkis-mengkis. Walah Mbah, wis kadung teko kene medun munggah neh alah. Ora ngatasi.
Ambekane. Anu kok penggian neh. Walah lah yo kok penggian neh, Mbah. Munggah pisan ngene wis. Duduk kok ngono kok. Mulai angger krungu gluduk, glar-glur wis do pating kleprot dhewe-dhewe. Jenenge wong pira, Mang? 17. Alah, gak moh. Ora. Wong ora diinfo karo sing duwe kok. Iki nggone sapa, Pat? Mbah Samini. Lho nek Pat tuh ngape jeng-jeng tek ngene. Ya Pat, ngape jeng-jeng ya Pat. Jerim jeng-jeng. Pat yo jeng-jeng nek Pak ndong-ndong. Jerape ning Suro Gimbal. Yo lha ndong-ndong mbok tumpake kowe mbelek udah mirah dhewe ndak yo mlaku e Pat. Lah yo kuwi kudune anggotane iki nek wong 30-an. Nah, sing wis tau rono ya sapa? Kene ya urung tau. Liwat tok iki, ora mampir. Lah liwat tok. Mak Eko mah yo nggo motor dhewe. Heeh. Lah piye bestine? Guri iki jek nek wong iki ngono kae. Andani kok. Bolo wong pirang-pirang kok. Angger gluduk do ngopeni nyawane dhewe. Ya alhamdulillah wis baratus guys, dise sampai maghrib sampai mandi. Mari yo ngumbahi emang ya guys, terus telepon-teleponan karo grup-grup tandur, grup apa ngono iki guys. Apa nang adus iki yo leren do entuk job kono, job kene engko nek sedina iki nampa iki entuk job tandur, entuk job icir, entuk job kocek. Nah iki sayuran sing tak jipuki mang guys, ramban, godhong, telo sapah sak mene mbiyane iki lho. Iki engko tak puthiki terus tak godhog, engko nek wis mateng didakok ning kulkas. Dadi sak wayah-wayah arep masak ki wis godhogan. Lah lalah api-api kok ngene num-num. Jenenge godhong telo sapah ning kono ki rak. Lah mbok ape nggawa sak truk apa? Tekan guys. Sing semenan, sing apa ning kalen-kalen ngono ki ndang walah. Memes-memes, ledung-ledung. Ya Allah Gusti. Api-api memang dhisik nek pas lerenan ngono kuwi njipuki terus pada kok kresek ngono nek mulih di gowo gendong sak tampah sesuk ki isek dikon balik neh guys dhisik soalnya kemang kan urung ngebarno isek pirang-pirang pulur soalnya mari suket iki walah ndendet diciri ki sampai gak ketoron di golongane di gejikane iki gak ngono goleki. Gedangku wis do remu-remu, guys. Ndek iki lho sik mentah wadah lho iki. Lho kok saiki wis remumu kok ngene. Ini iki lho gedang wis ora duwe wit gedang tapi angger wong iki do ngekeki. Iki sing ndek iki 2 cengkeh karek sakmene iki. Udah seneng buah pisang guys gini Pak Suki senengnya mbong pisang-pisang ini gini tates pisang wis guys dhisik tak maghrib dulu nggih iki soalnya wis adzan maghrib ya semono nggih matur suwun kagem family onan semuanya dimanapun panjenengan berada nggih tanpa terkecuali semoga selalu diparingi sehat diparingi panjang umur dilancarno rezekine di lancarno
usahane, muga-muga usahane sukses selalu. Ngono nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah ya. Wong jimbruk ae. Lontang magrib kok iso